Assalam dong. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel live streaming Gus Ana Mustajib alias Gus Panco. Tapi yo just kui live streaming bersama Gus Tajib Official. Yo Gus Tajib Official Indonesia. Terus yo si kui nek live streaming. Kulon Progo selamat malam juga Gus. Kalimantan Selatan, Kalimantan Utara, Banjarbaru, Banjarmasin. Sing penting live. Yo nek Gus ki lak bagus. Terus yo bayaran. Termasuk terus yo live karo Gus Tajib ki yo nyenengke. Yo live karo Gus Ana Mustajib. Yo nek live ki yo sik kuwi didukung oleh Pertamina. Yo live karo Gus Tajib men bayaran. Termasuk delok saka seluruh Indonesia. Bahkan seluruh Asia, Hong Kong, Singapura. Gus kok live streaming sponsori Pertamina karo Salong Mangga Sisan to. Terus yo ngene nek live karo Gus Tajib. Intine ki jan sip kuwi nek live ki. Nyeni bayaran apa meneh live karo Gus Tajib ki yo sip kuwi. Terus yo genah ana sponsore yo Pertamina kuwi. Terus yo Pak Ditangin mesti monitor ndelok maksudnya. Terus yo sip kuwi nek live karo Gus Tajib. Nyeni sahdu bayarane oke. Yo nek live karo Gus Tajib ki sisok ngalahke Asidik. Terus yo nek live yo nyenengke sip. Terus yo sip kuwi nek live karo Gus Tajib. Yo ana sponsor sithik mentaris. Menti delok Pak Prabowo, menti delok yo lakutan menti delok seluruh Indonesia. Kulon Progo selamat malam juga Gus. Mas nganu selamat malam. Ayo Mas Badul vokale Gus Idam. Pokoknya selamat malam juga. Terus nek live ki yo siku streaming live karo Gus Tajib. Yo siaran langsung ki bayar. Yo men apik nek siaran langsung karo Gus Tajib ki. Disiarkan langsung dari channel YouTube Gus Tajib Official Indonesia termasuk yo nek Gus Tajib ki ganteng ngalahke bojone Asidik. Ngalahke Asidik maksudnya kok. Mosok kene ngalahke Dinda. Yo misalnya terus yo sip kuwi nek live streaming karo Gus Tajib. Yo bayaran termasuk ana wong delok. Ana wong delok Gus. Terus yo nek dadi Gus yo nyeni kuwi bayarane tetep oke. Yo Kulon Progo wis mau guys, ketoke ganti liyane. Berita Raya hadir Gus, oke siap. Pati hadir, Pati Jawa Tengah hadir. Terus Purwodadi Jawa Tengah hadir, Purwodadi Jawa Timur hadir. Pokoknya live karo Gus Tajib yo sip kuwi bayaran. Terus yo nek live ki yo delok seluruh Indonesia. Live karo Gus Tajib. Guse Paseban. Kan tuku omah ning Paseban. Yo ngono yo guys. Syuting kedua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.